weke sapa iki weke sapa iki yen tak pirsani Mas Muji aku jujur bingung. Iya. Ndekne lenggah ki joget ora ngendikan ya ora ming guyu wae. Ket lagune awet sampai guyu wae. Mesem tok. Kita napa juragan anu ngono ya. Juragan mesem dadi. Iya, juragan senyum ngono ya. Senyum ki termasuk ya ibadah. Senyum niku nggih sedekah Mas Muji nggih. Mula yen pengen banyak sedekah senyum terus. Senyum terus. Nah iku ras dok sedekah. Lagi dhewe ning arep lho senyum. Tenang Kak. Nggih, monggo. Iya. Kok sik mesem terus murah senyum kok Dek, tenan. Ya Allah ya Allah. Lali janjine keluar mundul saking Mas Amin yang mangga di Megapixel Multimedia. Ya ora apa-apa ya sekali-kali karo Dudah Mutiara yang terpendam. Ngoten. Tresna iki
Yang malah sing joget iki sing arek bekso iki malah anu update status kok. Ndak kok. Gak ngerti. Malah kaya keamanan ning kono. Kaya banser. Tresna iki kok udan krimis ra wis suwes banyu kang tumetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah
sampun katur lagunipun. Ayo monggo tembangipun lewu gelo. Ya ae ae. Luar biasa. Ara produk baru untuk pagelaran hiburan untuk warga masyarakat yang kepareng kagungan kersa. Jadi pesaingku gitu san. Masa lho. Iya. Saingan. Tapi ki anu rada mirip. Iya. Mulane nggonmu ki aja larang-larang, Mas. Mau gak dikomando ki ra budal. Jadi komandone aku berangkat, aku budal kabeh. Budal kabeh. Ya, ora apa-apa. Ketok iki sampean duwe sesuatu, Mas. Ketok. Nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ngati lho, Dik. Oh, iya. Oi. Aduh, aku kok rada piye ngono to terusan. Koyo ngene lakon gawe gelo ati salawase. Lagunya gelo. Lagune gelo, Mas. Lagu Pak Mega sing ngundut ning lagu iki ya senengane Mega biasa. Wah, sineng kulon banter kae. Piye Mas? Ya banyak penikmat yang di sebelah barat juga dari konco-konco yang wonten Jawi. Alhamdulillah ya Mas ya. Rene nah. Bos Amin. Yang punya rumah sakit dulu di rumah sakit bareng nggak bisa gitu. Di rumah sakit bareng bisa. Luar biasa. Tenan Adik. Boleh di rumah sakit. Lah yo. Oh gitu, ambil pulpen. Oh ya, ora siap. Ora usah dipulpeni jane gak apa-apa lho wong yo gak arep jagong waene dadak dipulpeni barang. Wirawiri tak kira ijol kepiar, tibake golek donatur. Wah, sing dikurbane jebule ya Amin. Wes jan. Kene ngono. Awas nek rene ra nggo amplop. Gak. Gak rene iki yo gak enek maksude nih Mas. Gak maksud. Gak maksud blas lho Mas aku yo Mas. Nanti ya luar biasa Mas Puji. Aku seneng piatune itu gerapiak, gampang akrab, gampang gaul. Mantep. Ini ya Mas. Terus ke. Dik. Nggih Mas, kuwi Mas ladenono Mas. Pembahasanane teko. Alhamdulillah. Wong yahene kok lagi teko yo Mas yo. Bos Amin. Bos Amin. Loh. Rumah sakit Pondok Indah. Jare rumah sakit saiki terminal. Mas Parmo nggih. Yang punya terminal Lebak Bulus. Yo. Terminalnya dituku apa piye yo Mas iki? Tegese kuwi lho. Apa bute tengok-tengok ning kono. Lagune lali janjine. Kalian teteh sing tresno. Iya, Mas Amin ini pemuda yang budaya. Jadi Nadyanto sik nom. Orang gur seneng lagu dangdut ya Mas. Lagu campursari ya masuk luar biasa. Masuk. Joget. Masuk joget sik. Masuk. Iki sing duwe anu Dik. Napa Mas? Pom di Kebayoran. Oh alah. Tegese ning kono nunggone tok apa piye? Enggak, lu beneran dia seorang pengusaha pom sebenarnya. Alhamdulillah. Pom ini lho Dik bakal bensin. Gak, Mas Aris. Ora. Mas Parmo kene ben mlebu ning kamera, engko didelok dulur-dulur sene kono. Wah, syuting. Iya. Lah ketok gagah ya Mas ya. Padahal kene duwite Amin. Aku yo ngerti Mas ngomongnya yo wira-wiri kok golek anu sumbangan dana. Ya ning yo ngaturke matur suwun. Nggih ngaturaken suwun. Dipadoske donatur lagi. Oke. Anu jenengan mau bengi desa niki jangan padosne sumbangan dana. Maskere TNI, Dik. Lah iya. Jano, tenan. Kok medeni men ya. Angkatan Laut lagi. Mosok Mas? Mancing. Bener. Mancing ta Mas tegese Mas? TKD. Tentara karo
Karepe dhewe. Industri apa? Wah, jen alhamdulillah. Monggo. Lanjut. Tarik sis. Rasa lagune wis entek. Yo. Yo iki senam. Asik deh. Ya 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 Mas. Yo oh yo oh. Oh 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 oh. Ya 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 ya. Yo. Masuk. Yuk yuk. Ha ha.
bar iki? Mosok bar iki. Penak kaya ngene lho. Penyaine garapane luar biasa. Monggo, masuk. Aduh, ya diaturkan pamundhutipun kalau mau gelang kalung mugi dadosaken panglipur, monggo Berlinda.